bojomu dikeplak seneng karo gundul. aku. Ayo, ayo, Ayo ya. Kok ame-ame. Oh beda. Tar dulu. Kayak es krim. 3.000 bang, ya bang. Rasa yang tertinggal. rasa bayar. Yo, go. Ayo bang. Yo. Oh, oh. Rasane wis ora doyan pengen ngombe rasane padhet engkol Wong bagus kembange jiwa lagaku aja gawe bingung rasane pikirku godhong telo bisa kena tak sing tak rasa ning jero nangisku guyu mulan esemu rino wengi agawe kangen atiku talali-lali malah saya nyalelo angangeni jebule nggone wong liya Lilo jajane aku Lilo nganti ora bisa nampa saben wayang pingsir lagi mapan sing gawe bingung AEP asik masuk nalikane kowe ninggalke aku rabas milih rasane momen rasane ora doyan pengen ngombe rasane padhet dulu wong bagus kembange jiwa lagaku aja
Bos Oh Surada. iya, diucapkan selamat datang buat Bos Surada. Selamat menikmati sajian bersama AMP Production. Gue ngerti ora tak kon mandek ngopo? Setoran sih. Kowe piye lho? Oke, abis ini pupus sing nelonso Dek 1 2. Itu tukang sulin sama tukang drum wajahnya sama ya? Apakah kalian saudara? Ya, Sama. Kok sak tarangan toh? Lanjut Mbah. Lanjut. Habis ini lagunya apa? Pupus sing ngelongso. Ra percaya nganti Mas Sopo? Mas Mas kuwi lho. Endro. Mas Endro. Iya. Kangkang dulu Kayak lo, buke Apa? sing miyak geber, apa? mbok dhewaki to. Ngewaki ngopo kon ngewaki minyak? Ini kok minyak? Minyak geber Lho udah. nek plentes ora wayah-wayah. Reroncema lah iya Mas iya. Wong kok seneng Pak Safa, dia hari ini sebagai apa sih? Ada lakban nggak kamu kira-kira? Pengrecoh. Gemes aku. reroncema lati asem ngalelokang tongton boyo nyenggai plentes iki. Yo, aku yo heran loh. Nyon ngapunten informasi untuk panitia yoga-yogane kehilangan tremos beserta isinya Pak. Isinya Dan juga apa? 2 renceng kopi hitam. Monggo nganggo susu ora? bagi yang menemukan tolong kembalikan ke panggung hiburan matur nuwun. Susune renek. Rino wengi amung dadi impen mbuh nek plendes kaya Kese, koyone Mas Plentis sih pengen ganteni kowe dadi MC. titenono des dadi MC Kayak ono mic ndang Titenono. kon bobo. Apa kowe iki ya MC bendina MC padu bepuntane pantes diko sone penake Sone sapa Mas? ora ngerti sing duwe sapa Papono Kowe lho. tenan sumpah Bos. mbok yakin aku ora ngerti ngertiku ger alkalin ngono sing duwe sapa radong aku rong Ayo kenalan lho. Mbah Pono Pacakane koyo Brimob. Brimob. apa brimob Kowe ya? kok ora melu nyang Monas to, Mas? Apa dibuang apa? Apa mau tekan ngendi? Dununge wong manis engkang mawe wuyo
Sampun kapitaso. Kalajengaken langgamipun Melati Rinonse kanthi swanipun Mbak Ayu Ade Lia Putri AMP Campur Sari Indonesia. Lah kae bos mrene nyamping kembang Melati Rinonse Kok malah do bubuk to Mas Yan? Iki yo saking nyamlenge, saking enake Betul, AMP. betul. Campur Sari iki menandakan AMP iki latihane rutin. Oke, yogone cek bujangan kabeh. Latihane malam jemuah. Kok seremen? Lha ya malam jemuah tak kono wae. Mau malam jemuah yasinan kok yo latihan iki lho yo piye lho. Kok malah do muteri potensi yo. Orang golek Zeus to. Nek kae mah beda meneh. Yang mau menyumbangkan suara emasnya, Enggak. suara perak dan perunggu di sini banyak artisnya loh Mas. Ajeng nyumbang beras nggih kula tompi, tampi nggih saestu. Tompi ngasihan salah aku. Tompine miring. Tompine miring. Engko bengi. Yo diteke sik. Iki pasangan
Sari disponsori oleh Soto. Boleh, monggo untuk menakut-nakuti tikus di rumah, monggo. Mau mainan baru juga boleh. Gawanan. Aku ngandeng. Sudah dinyanyikan dengan sakinah, mawaddah, warohmah. Terima gaji.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngantuk Pak, ngantuk Bu. Kula ambali malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing banter iki tok Mas, syuting Mas. Jumrung pambagya mulya kang maha kawasa, nguri-uri luhuring budaya temah ambabar endahing tata susila. Kawula nuwun wonten rasanipun para pepunden, para pinisepuh sesepuh saha aji sepuh ingkang tansah kinabekten. Wonten rasanipun para kiai, para alim ulama, para biksu, para pendhita miwah para pangarsaning agami ingkang satuhu luhuring budi. Wonten rasanipun para pangembat-pangembating praja minangka payunging adil ingkang sinurutan dening para kawula dasih. Miwas agung para tamu kakung dalasan putri ingkang sinugata ing pakur matan. Ngaturaken wilujeng siang, wilujeng papanggihan kalian kula sakanca saking paguyuban campur sari AMP Arsen Music Production ingkang dipun pangersani janipun Roko Mas Saprol ingkang mijil saking Tlatah Rawa Buaya Cengkareng Jakarta Barat. Ing kalenggahan siang menika lumarap sowan wonten rasanipun sang ya para tamu nuwuni pamundhut saking kersanipun ingkang hamangku gati. Puniki janipun Bapak Samian sekalian Ibu Susi ingkang mapan wonten ing Jalan Dharma Wanita 4 nomor 1B RT 12 RW 2 Rawa Buaya Cengkareng Jakarta Barat Indonesia. Ing kalenggahan sang punika marak sowan wonten rasanipun para tamu sekalian kanthi adicara dhaup silaning akrami Roko Mas Ansah Prayogi ST kalian Mbak Supriyanti putri saking janipun Bapak Suyadi sekalian Ibu Kartini. Lan ugi AMP ing kalenggahan siang punika sinengkuyung cacah sekawan artis atau sekawan widyawati tentunya yang nanti akan saya perkenalkan satu persatu di hadapan Anda semuanya. Lajeng kemawon pitepangan widyawati kang angka sepisan kula suwun pinarak mangayun jumeneng widyawati mijil saking tlatah Wonogiri sukses Jawa Tengah Indonesia. Ade Lia Putri. Siang Mbak Ayu Adel. Good afternoon Mas Yan. Mas Yan Kesleo. Selek apa Kesleo? Oh saya kiki nek AMP iki nganggo bahasa Inggris. Yes. Yes, oke, yes. Who are you? I'm friend today. Yes, I know. How about you? How about you? Welcome. Keset. Oke, sehat ya Mbak Adel? Alhamdulillah. Alhamdulillah, nggih siap nyambut gawe. Iki wis ditunggu para rawuh iki masyaallah luar biasa. Dilanjut dengan yang kedua. Bintang Pantura 4 Indosiar. Risma Risma AMP Campur Sari. Penyanyi saka ngendi
baru ketemu semalam. Iya percaya wong dina iki rame. Jadi aku seneng di syuting Mas, masuk TV loh Mas. Masuk TV, heeh mlebu ning apa? Hah? Wan. Iya. Sembrono nek ngomongke. Barisma sehat? Alhamdulillah. Waras? Waras nggak waras kan aku? Mendekati. Kurang sedikit sih sedikit Mas. ya wis. Nyambut gawe ya. Iya. Mas, pantes ya. Napa toh? Kainku. Iya. Tunggale. Ngapunten iki mau suwekane mriko dibeto Mbak Risma nggih Pak Bu, ngapunten iki. Itu men kaya ngono. Nggih. Salah satu jebolan dari Bintang Pantura 4 Indosiar. Peserta waktu itu kurang lebih ada 99 dan dia lolos di angka 99 juga. Wis langsung tereliminasi kok ya. Lagi apa? bawa koper Mas. Terus Pulang. langsung didiskualifikasi. Maksud Ya aku sabar. kok ya di audisi sih. Nyatane yo ngamen neng lampu merah kono ya itu hasilnya kok. Tunggu li kalajeng ingkang angka 3. DFD MNC TV. Reza Novita Sari Wonogiri sukses. Coba ini, iko yo. Wilujeng siang Mbak Reza Novita Sari DMD MNC TV pada tahun piro Dek? 2018. Alhamdulillah ini jebolan dari rahim ibunya, ini jebolan Indosiar 1 MNC TV. Sehat nih Mbak Reza? Alhamdulillah Mas. Alhamdulillah sehat. Paras. Alhamdulillah wingi 99%. Apa nih? Parase saya wis kebak ya. Waras gak waras podo Mas? Podo wae sih ya bingung aku mulai bingung. Nggih, tunggu li kalajeng ingkang angka sekawan. Jebolan dari Indosiar. Mikrofon pelunas hutang ada Ines Beauty. Tepuk tangan bae. Lore. Dong apa saja? Kok dosen? Pelanggaran ya. Giliran tadi kita bertiga nggak disorakin. Sorakin dong, suruh pulang. Mungkin ndak seneng disoraki to iki. Iki pimpinane lho aja sembrono. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Nggih Mbak Ines. Iya, iki ya bos, iki bose itu, bose. Bose Mbak Ines. Oke, alhamdulillah. Nggih, Mbak Ines sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Nggih, siap nyambut gawe. Matur sembah nuwun, terima kasih. Ada 4 artis sudah berdiri di hadapan Anda semuanya. Perkenan kami untuk mengawali perjumpaan kita pada kesempatan siang hari ini. Bapak Ibu tamu dengan sedanipun keparengan lelenggan kanthi maradu martikane penggali sinambi hanambi suwanipun saking katentang campur sari AMP Arsen Music Production. Pasukan penyanyi siap gerak. Siap loh. Kita ntar dulu Sari menyeimbangi. Tolong ya, yang tinggi-tinggi ya. Tinggi salah. Sama-sama wis aku ning kene lambe kowe lah wis. Pada. Penyanyi. Ndak sudi aku. Kamu juga minimalis aja. Kamu penyanyi stunting sini. Iya Mas, ngacani aku Mas. Gemes banget ya ampun. Kayak K10 gak sih? Sopo Jarwo? Tar dulu. Sesama bogel kita ucapkan selamat siang. Iya. Salam pembuka saking kadang-kadang AMP campur sarinya Indonesia. Monggo. Ma.
ngelajengaken apa? Emang udah izin. Ayo Kak Samar. Bos tarik bos. Ya ya ya. Elingan marang janjimu, wong ayu nyedrane saiki wis lali. Rosae awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani. Risma Ojo ngentet kudunen. santai. Santai. Wis iki paham Mas Plentis.
Minta dilepas Potos sih to loh. wi. Dilepas resik to wi. Hah? Bang. Udah, kamu mau berantem, mau tawuran apa mau apa? Sabar ya, Cak.